apa kowe nguyuh? Modelnya kaya anak sinden lahiran ning nggon model. Kowe tak omongi ya. Pripun? Kowe ganjaramu gede lho Mas Uncak. Kok saged? Buke cilik ngguyu. Demeken ngen jarik teles kebes ngantian. Ngompol ngantian. Moh yen kula kentem. Mbokne tole takkan dani. Apa kang tok tandani aku gambar ujak jero bumbune kuwi apa ya yan ya lombok uyah gula terasi ya slim ya jeruk bali dasare weton
namung saged nderek ndedonga sarta nderek memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Mugi-mugi keluarga ageng Raka Mas Wahid Sidik Kristanto pinaringan bejo donya, bejo akhirat Mas Gareng. Amin ya rabbal alamin. Titikane wong sing bejo donya karo akhir ki apa, Tru? Titikane wong sing bakal bejo donya karo akhir ki siji wong sing atine apik lan seneng syukur. Lah kuwi siji. Angka loro wong sing lisane utawa pangucape kuwi alus ora natoni rasane sapa-sapa. Angka telu ya kuwi wong sing sabar lan ikhlas nalika nampa pacoban saka Gusti. Ewadine ingkang angka papat ya kuwi wong duwe bojo lan anak sing soleh utawa solekah. Oh ngono kuwi nggih. Ewadine ciri-ciri saka ahli swarga kuwi ya ana telu. Apa wae, Tru? Ingkang sepisan ya kuwi wong sing seneng sedekah. Angka loro wong sing gelem ngapura karo dosane liyan. Dene ingkang angka telu ya kuwi wong sing pinter ngendhaleni karo hardane hawa nafsu. Oh mangkono. Nggih, ngoten niku Mas Gareng. Ya sapake dhewe isane mung nderek mangayu babya ya, Tru. Wah, jan temenanan. Ing atase daerah Jaten ki arang-arang enek wayang, bareng enek wayang sing mirsani ya lumayan, Tru. Iya, temenanan. Malah ning omahku kono kae, ngopo to saiki pendopo kae ra tau wayangan? Sebabe ora enek sing delok ning kono kae. Masa ora kok perkara piye-piye sok-soki pegewo, aku ora entuk undangan kok ngene Pak Dalang lek arep mlebu rono ya pegewo. Tak gelar ndek benke coba ning kulon omah biyen. Ya, mongko nggene terbuka. Ya maksa ora nek sing mirsani. Mula terus dengan berbagai pertimbangan karo para kanca-kanca mung Srawung kae, saiki dipindah mapan ana ing jane mbiyen jenenge TPS Jaten. TPS. Tempat pembuangan sampah. Wah, ambune ra umum mbiyen. Ya toh, kaya ngono kuwi. Ning akhire dengan kebijakan dari Bapak Bupati Pak Robert kepareng sidak rawuh ana ning TPS kono, ngerti lamun to kahanane sangat dekat dengan masyarakat dan sangat mengganggu ya kuwi kesehatane masyarakat, akhire TPS dipindah. TPS dadi kotong diresiki bareng-bareng karo warga masyarakat 23 RW 23. Terus akhirnya mbiyen dicoba dingge sadranan wayangan ruwahan. Ya, dibaleni meneh saiki kok nggih wayangan suran. Alhamdulillah wiwit saka wingi nganti saiki sing mirsani akeh UMKM-e ya jalan kabeh. Oh ngono kuwi. Yes, alhamdulillahirabbil alamin. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye senimane kuwi berjuang nganti mati-matian paribasane tanpa ada dukungan dari warga masyarakat, ora ana piyayi sing ya kuwi minangka dadi sponsor lan peduli terhadap lestarinya budaya kaya Raka Mas Wahid iki tan wurunga ya wayang suwi-suwi ya ditinggal karo penggemare mergo wis ora ana sing kepareng ngragati, ora ana sing kepareng nanggap. Pancen bener kepara nyata. Truk Mas Jan. Mangko kene iki dalang ya pirang-pirang, pepunden dalang guru-guru kuwi lenggah ana ing Jasraya kene Pak Joko Rianto kae ya guruku ya dalang. Ya, Terus Pak Trisno Santoso kae ya mbiyen ya guru pedalangan ya sing mulang aku jaman semono. Ya, Durung ning Loh Agung ana Pak Gendut dalang berijazah. Lho, sapa to sing ra ngerti kondangi Cong wae ndut? Ya, Rambu lek nonton bapake blas ra seneng, lek Cong wae ndut senenge ra umum. Ya ta, ngono kuwi. Nang kono enek Mas Kukuh Ridho Laksana guru SMKI. Lho, kaya ngono kuwi. Ha iya, Nggen kuwi sak omah dalange telu malan. Sapa? Aku gelar tambah Yuda. Ayo. Yuda ki ya dalang kuwi temenanan kuwi ya pentas ning apa kuwi RW 15 nggen Jasraya kono. Ha iya, Apik-apik wis entuk celometane. Ha iya. Pancen kumpulane Pak Gendut kok ya, sing penting tetek luwih dhisik. Heeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangkep sowan ya, Truk? Nggih. Kados ingkang wingi-wingi. Menika kanca-kanca Madangkara jangkep sowan mboten wonten ingkang cicir
gamelan menika nggih bandangan wingi saking Pati bablas mriki. Nah. Sesuk bablas teng Blitar. Tanggapan gamelane mantuk teng omahe suwang-suwang. Ah iya mesake iki Pak Ji Pak Nur kuwi. Ha iya karo Pak Gembut ki suwi ora mulih. Ha iya ngono kuwi. Alhamdulillahirabbil alamin. Dasare kanca-kanca pengrawit menika rata-rata sarjana seni wonten ingkang magister seni wonten ingkang dosen Mas Danang menika lho. Wonten ingkang calon kepala sekolah wonten ingkang sampun menjabat jadi wakil kepala sekolah. Walah temenanan. Terus ya putra-putrane iki ya cerdas-cerdas do pinter-pinter. Ayo. Temenanan. Ayo. Aku ora ngira babar pisan. Putrane Mas Imam iki ora mung nabuh, mayange iki apik lho, Kong. Ah iya to. Wah, temenanan geni kae. Ah iya syukur nek kaya ngono kuwi. Anake Mbak Dian Arka ku ya walah temenanan, spesialis ngethuk. Ha ya. Ning ya tetek kuwi mergo irama iki diatur ning kono kuwi. Heeh, temenanan. Wis matur nuwun ing tanpa upama. Iya. Sindan-sindan ya sik wah komplit, ora enek sing tumbang ya terus ora eneng. Tumbangi nang ndi ukur rong dina tumbang ora. Lah 15 dina apa 20 dina enek sing tumbang memper. Ayo nggih. Mbah nuwun, Mbah jan elok tenan. Nduk Lutfi sik lenggah. Nduk. Ah nggih. Mas Uncak, kene kancane anake wedok iki. Ayo. Kaya apa? Oh enak ya lek wong cilik mak culut wis tekan dhuwur ya. Penak dadi wong cilik. Lah ijolan napa pripun? Kowe padine arep ijolan bojo to kowe? Alah mboten. Sami mawon menak. Ha iya. Piye sampean komentare ngerti genduk Lutfiana ngene iki? Lah nggih tasih sehat isih semangat atase pun goro-goro le. Nah, biasane iki aketen iki pun do sare cah cilik-cilik niku. Lah iki jek melek nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya saka semangate iki lho. Nggih. Anu lungguh sik gak apa-apa, Dik. Dik. Nah, lungguh kene sik gak apa-apa. Wah. Oh, aku ora lupa. Ora lupa. Kok ngarani aku. Lah kowe guyu kok. Kowe ora ya. Masa pe guyu terus sing lakoni kula mboten. Nggih. Terus semangat nggih, Dik Lutfi nggih. Pun ngantuk napa dereng ta, Dik Lutfi? Dereng. Wah, semangate. Biasane teng dalem jam pinten le sare? Jam 11. Oh, 11 pun sare nggih. Enten ngomah jam 11 pun bubuk. Nggih. Mas Uncek jam pinten teng omah lek sare? Alah, kula niku sak wayah-wayah. Pak anger dipuk-puk wis ndang turu ngono ae. Apa ora kuwale to dipupuk kudune malah ora turu no malah. Lah kula turu kok, Pak. Oh, malah turu. Goreng lagi ceke nek. Nembang apa Cahyu ayo. Nyobi kutut manggung Pak Cahyo. Boy, kutut manggung. Nggih. Jan iki. Lek pendemunge bar demung ngungkuk kaya ana ngantuk turu ning kene lho, sanding tembok lho. Nggih. Kula gumun dalu punika luar biasa. Pak Wahid nanggap rong grup niki wau nggih. Madang Kara karo Miding Kiri ini, Pak. Kowe melu miding kiri lho kowe. Oke, Miding Kiri. Ayo. Jan iki putrane anu penabuh-penabuh sedanten niki wau. Sing nabuh niku. Nggih. Oh, alah lah. Lah Sogol nek reneng kuwi Mas Sogol. Ora nek anakmu. Anake balapan motor kok kuwi lek. Oh, alah. Anu niki saderengipun mengke adik-adik anu bubuk ngantuk. Napa? Niki wau wonten bebingah saking Bu Keksi. Kagem grup Miding Kiri niki wau. Ayo. Lha wis duwe grup WA cah cilik-cilik kuwi. Ayo. Oh nggih sakniki. Anu adik-adik rene sik ndak keturun kok. Engko la urung Bu Keksi lali kok. Sing arep dhewe sapa njajal? Sedi, ayo rene. Ayo jejer rene. Nah. Ayo le. Grup Miding Kiri sik. Rene not panut ayo nang rene. Sinten? Sapa jenenge? Sedikit sinten? Heh, Mas Dirga. Ayo ngene-ngene. Dir. Rene Dir. Ayo. Dirga. Ayo Dir. Ayo muga kene kabeh. Nah, ngantri buke. Wah. Iki anake sapa iki? Mas Imam kuwi. Kene ra apa-apa dhuwur kene lho. Dhuwur kene lho. Dir. Nang dhuwur kene. Mayange kendel ayo. Nah, waduh, Bro.
Adek gede awakmu to karo aku. Oh iya. Sapa neh? Ki Dirga, terus mau sapa? Mas. Jenenge sapa? Kelenjar. Klejar. Weh. Iki anake sapa iki? Pak Heru sing ngendang. Pak Heru nggih. Putrane Pak Heru. Terus sapa meneh? Rambu lalu lintas. Ayo. Nek rambu. Ayo le. Yo. Engko bar subuhan nyoto le, ayo le. Ayo. Ya diparingi bebingas saking buke. Nah. Rambu terus Bagas. Rambu niki anake sinten? Non, Rambu niki anake sinten? anake Pak Ji lha kuwi. Anake Bu Kesi. Ayo. Oh, Nah, kuwi. Rambu. Nah. Bagas. Ini Gas. Nah. Sing spesialis ya apa sing apik dhewe malah kae lho. Si Bagas kae lho. Iki lah anak seniman to. Nggih. Bagas iki dudu anak seniman. Lah kuwi anake sapa? Lah anake sapa? Pakmu jenenge sapa le? Pak Anjas. Sapa? Nggih. Oh, kan Sapa? Pak Anjas. Dodol iwak. Takoki anake sapa kok dodol iwak? Lah apa wis dijelaske asmane Pak Anjas Pak Anjas dodol iwak. Oh alah. ngono Ora kuwi. penabuh nggih, ora pengrawit nggih. Oh, elok. Niku Mbae Putri, Nggih. riyen niku nate tumut latihan ibu-ibu karawitan Asiprana teng Sanggar. Oh, alah Nggih, ngoten nggih. to. Dadi angger Bagas niku kan bendina dolan gamelan teng Sanggar to. Nggih. Angger wanci magrib mboten gelem mulih, Mbae mara gitu. Nggih. Mbae mara, "Ayo Bagas ndang mantuk ke adus wis magrib." Mbae Bagas Mbae Putri. Nggih. Bahkan mesti nesu mesti anak ngono. Mbae mesti ngomong sik seneng gamelan, mesti kon mulih ngoten niku. Lah Mbae taun wingi niku sedo. Lah Bagas kula takoni, "Mbahmu sedo wis sedih no?" "Ora, saiki aku bebas dolan gamelan." Nggih mungkin Gusnul Khotimah. Kuwi lho cah enek ning kono malah guyu kaya. Lah sing wedok, mau kayane sing wedok to mau? Rangkung. Kung, nek kung, rangkung. Nah, iya nganti kelalen mau 5 prasaku kok. Lah iki sing ngisor ki anake sapa iki? Oh, sogel iki to. Oh, alah. Ayo Kong, kene Kong, rene Kong, rangkung. Ah, Bu. Ini. Nah. Anu cedake Kene, Mbak. kene. Cedake Mbak Lutfi, cedake Mbak Lutfi. Ya, ngono. Nggih. Kong, Bayuh, jan elak-elak. mas aku anakku wis lemu-lemu sik kalah karo Dirga sih ana ya. Jan elok tenan ayo. Nunggak semi, Pak. Ayo. Oh, raku kali rambune putrine jenengan to? Niki nggih disangon niki kan. Oh, alah. Iki paring Ibu. Nah. Oh, wah. Rumangsane. Oh, wah. Oh, wah. Ya. Putrane Pak Imam. Iki makmum. Ngawur ya, Pak. Nggih. Iki rambu. Heeh. Rambu. Aja ketuku iwak ya. Aja ketuku ya. Bagas berarti untuk 100 ya, Gas. Karo sore mau kok ngene Pak Riyanto. Lumayan to kowe melu gamelan terus kowe ya. Kowe lek trekson mangkat melu kowe Gas. Sekolah apa? Ayo. Ya ampun ngoten lho. Lho bendina ning Sanggar, kuwi dudu anak dalang, dudu anak senimane anggar lingguh mesti silone tumpang ngono kuwi. Ayo ketok apa ki ngen glamakane mesti ketok, nadyan nek teleke sok-sok ya wis bene. Dadak sila tumpang pisan Dik. Sing penting sekolahe sik, sekolahe sing tenanan. Lah awakmu mbiyen kok ya sekolah? Kula lulus lho kula. Kuliah? SKKP. Heh? SKKP, Pak. Apa SKKP? Sekolah karepe ra karepe. Ayo. Semangat adik-adik nggih. Anu Mas Dirga odo-odo sik saurunge Mbak Lutfi. Ayo. Ayo siswa Sanggar Demes kok ki ya. Ayo coba kaya apa? Dodo. Ayo. Ah, coba kaya apa? Endi? Ayo, nggih. Cuang kahang terus sesumbar lindu bumi kuncing kumalu
Kelas pira to, Le? Elah. Dirga kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 4 naik kelas 5. Oh, Oh, nggih. naik kelas 5. Kelas 5 sik cilik banget. Teng dalem biasane lek bubuk jam pinten? Jam 3. Jam 3 pagi. Nembe jam 3 nembe bubuk. Sami kali bapake sampean. Jam 3 lagi Bapakmu bubuk. lek turu dijamak kok. Ayo. Wis dodo. Ayo, saiki rangkung. Ayo, dodo apa-apa, Kong. Ayo, Kong. Ayo. Dodo apa nembang? Kepar nyinden. Smarandana ya iso. Hah? Ayo, Kong. Aja turu. Aja. Kosek. Turu yaene. Kosek masa arep turu ki lho. Oh iya, aja turu ya wis. Ojo turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jagat. Yake bokor kencanane. Isine donga tetulak. Sandang kelawan pangan. Yaiku bagianipun wong melek sabarna rimo. Generasi penerus. Semangat. Mbu, Rambu. lek ora gelem sesuk ora entuk tanduk lek mangan lho ya. Yo, rambu. Lah, Mas Uncak, ngerti lah rambu mangane boh ndak tanduk itu terus. Dadi lek dhek urung ngono ora gelem mandek ora. Lah mboten napa-napa semete sehat. Anakku iki pokoke enek sing ngungkuli rambu mangane iki. Sinten? Imam lukis kae ya akeh kae. Ngono kae. Rambu. Apa sasat? Ayo. Ora kira. Prasasat badal karsa ning juang aku. Mulane babu wong urip saparsa nguring ratu. Utuh ikhlas Terus. lahir batin ojo nganti nemu kewo. Oh. Ngono ora gelem mayang, lek gelem mayange anakku paling lucu iki malah. Semu ki rambu ki tenan. Mayang lele aja mek sandosa terus wae. Wah, gelem mayang pokoke ora omong, Pak. Wah, piye kuwi ya. Mayang ora ngomong. Bu, rambu, mayang ya. Mas gelar wani kok, mosok sampean rawani. Ya. Duwani Mas Brahma wis, nduk rangkung wis mayang kari sampean. Ayo. Ayo. Nggih alon-alon to sampean nggih. Nggih. Sing siap. nggih saged. Nggih. Mas Lejar, napa Mas? Mas Klejar arep nyanyi. Oh, arep nyanyi, nggih. Nah, nyanyi apa? Ya nyanyi apa? Dah, Joget dah apa, nyanyi. joget? Apa arep joget kiprah? Kiprah? Yo, Iya. Rene. Lah apa lali ra apa? Ayo. Ayo. Dah, delok. Ayo. Oh. Waduh, terus nuting bapake. Dek pake. Iya. Oke. Apa? Lancarane apa? Hadro. Waduh. Oh anu apa mikat mano? Nggih. Apa? Ayo, enggak. Yo. Loh.
Barepe nyembah bapake. Wis. Luar Ayo dikasih biasa. tambahi. Ayo. Nah, Saiki ya enek sing tari kethek. Apik banget. Kidung siswa Madangkara. Rene. Ayo. Sing nyangoni langsung Pak Dalang kok. Rene. Ayo kene. siswa Madangkara niki ya. Ayo. Siswa Bagas bariki ya tari semut kowe, Gas. Ayo. Kidung rene, Dong. Ayo. Lat kene le, Dong. Kene ae, lat kene. Yo, lat kene. Lu malah neng pawon iki piye to bocah? Rene. Ayo, kene. Ayo. Ayo, kene. Nyandi sampean malah ra. Kene lho. Heeh. Ra apa. Kono ya, jekete. Oke. Kabel akeh. Rene. Melangkah rene. Lah kono malah keseripet. Ah, ojo Kesetrum malah. Kowe kok kene kono. Oh, kono ya. Ya wis, kono ae cedhek karo pos ijo malah nang kono ae. Yo, saiki mikat manuk ya. Dung. Kotek. Oke, kotek yo coba kaya apa. Coba iki. Yo, dados.
nang ngene. Ayo, nggih. Iki, ya. Nggih bayar SPP Sanggar. Ya. Jadi balik neh nang aku bakal iki. Padha ae ya. Nggih sami-sami. Iki Mas Wahid iki bejo banget lho untuk bintang-bintang kecil semene mbiyane iki. Luar biasa. Oh, kaya ngono. Saiki sing enek bintang kecil sing iso joget apik, alate ndi? Nah, ayo. Sinten? Ketek awakmu, ayo. Ayo. Hah? Ayo. Kowe itu sawer ya niki Pak. Napa? Itu Ya sawer ya. lek disawer lek ora ya malah dipotong. Ayo. Wah. Ayo, iki, ayo. Ya. Komplit ya Sanggar Madangkarai. Komplit anak ketake barang kok. Ayo. Bo, nya. Kaget tenan. Nya. Ayo. Wah. Jos, malah ganteng iki karo mau deh. Dikatoi bir ayo. Lah iki ringane apa? Kataan sih Mas. Ya, iringan Mosok apa? meneng ae. Wis kok gampang ndelok kostum Kene sik. kostuman sik. Ayo, ayo. Kosek to, Mbak. Mosok ndhuwure kowe kethek kok ngisore gajah ya. Lah kan kita mane hewan. Ya hewan apa kulino krungu blasteran gajah gendaan karo kethek lho. Lah Terus gajahe anak-anak. ndriki sok ayo iso ae panggan ora. Ayo. Bayo. Disuwali ya Bir ya, disuwali. Ayo. Ah, ngono. Wes. Pun niki dienggo. Minggu. Ayo. P. Kuali kuali madhepe rono. Iki lho, topeng madhepe rono. Ah, ngono. Ya dienggo. Ji, ro, lu. Nah. Weh. Padahal lagi. Yo madhepe iki rono. Oh iya. Madhepe rono. Heeh. Ayo. Yo tabone sasakmu ngisor gajah dhuwur kethek terserah. Iringane apa? Apa gajah binatang yang amat besar. Ngono. Ah iya. Telinganya lebar, telalinya panjang. Oh. Kalau berbunyi gini. Wah, kuning. Ayo. Iki lakon apa to ya bengi iki? Lah, ayo. Coba. Ora apa-apa wis nguyuh. Malah kaya jangkar to. Karo koprol karo ngopo? Pak, serba ajeng koprol lho. Pun, Koprol ya koprol. aja suwe-suwe, Pak. Heh. Iki ora ana bolongane kok. Amar semaput. Ababku balik iki lho. Iki sik disucukne lek nggo piranti kaya ngene. Oh, apik iki. Ya. Oh, mripate tak bener. Lho, iki ketok lek iki wisan. Ya. Ya, iki. Masa kula melih yan. Lah sapa sing nggo sapa iki? Lho penarine to. Ora sing nggo sapa? Sing betok kula. Lah iya dienggo dhewe, nggo dhewe ya. Ya. Kowe kok gerayak-gerayak. Bergitae. Komplit ta kowe masalah. Ayo, weh, seragame kuwi sing anu kuwi, sing iki, ka tentara. Ayo. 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 Genah iki kabeh wong ngerti, tentarane lanang mending ngono kuwi. Ayo. Ayo. Suwe-suwe iso pelecehan lho Pak iki. Nyapa to? Iso dianu Pak TNI lho.
Iya Pak TNI ya lembok welas wae karo sampean ra Wong bakal. dhuwur kaya ngene kok ngisore ngene. Ayo. Ayo, jan apik tenan. Apik. Mula sampean apa mlaku mendhi awas tenan. Lah sebabipun. Mripate papat. Lah pundi? 1 loro 3 4 lah kuwi. Oh iya. Heeh. Nek umpamane mambu telekno ya mesti ya dhisik dhewe, Pak. Lah iso. Lah irunge ya loro. Ganti. Iki karo iki. Oh, Jere telale. ngisore kan yo irung Oh ini. wis ya. Nggih. Oke. Yo. Mikir dekek sik. Nah, perhatian. Siap, gerak. Kencang kanan, gerak. Sing adoh to, lek kencang kanan sing adoh. Sing adoh. Pol, Pak. Wis, sorry. Lali aku, ayo. Tegak, gerak. Ayo, hormat, gerak. Ayo. Lek hormati dirjine kabeh, ora jempol tok ngono kuwi. Hormati dirjine kabeh. Ngeten to, Pak. Wis kabeh kuwi. Empun. Oh iya, maturana. Tegak, gerak. Ayo. Perhatian, istirahat di tempat, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tangane tepuk nang mburi. Ora dibantu mik ngono kuwi. Anu, Pak. Tepuk nang mburi dadi Anu, siklek ngene lho. mang balik kiriyen. Lah ngopo? Balik kanan. Balik kanan, gerak. Nah, ngono. Ya iki diingkopke riyen mosok balik ngeten lho. Oh iya, aku sing salah, heeh. Iya. Oh, anu, siap, gerak. Ah, ngkopke sik, yo. Balik kanan, gerak. Tak. Wah, tahu sekolah tenan berarti pinter ae. Iya. Ya pas dian ya. Sabrebetan ya kaya Arka koyan. Arka Semantri karo Sukasrana, ayo. Wes, saiki mikir dekek. Blak, ayo. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Kene lho, istirahati plek. Lah, penake kaya ngene kok. Ayo. Pol lho, Pak. Oh. Gak tenan. Ya wes. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun nggih. Napa? Matur nuwun. Matur nuwun bab apa? Pun ajeng ngece kula matur nuwun. Ora, aku sirku benerke kok ya. Benerke tangane cupet kok istirahat di tempat gerak. Ayo. Coplok. Komandan isih tegas ono kuwi. Lah komandan siap gerak. Oh ya wis, tegak. Kanan gerak. Oke, mikir dekek tak tegasi. Kaya tenanan upacara to? Nggih. Oke, siap. Semangat. Latihan. Siap. Gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Asal-asal gerak. Napa niku? Lho, kowe iki ra fokus kok senengamu kok. Ora boten fokus pripun lho. Sik. Kowe kong rangong, kong. Nduk ngateko. Dudono. Iki lho cetha abah-abahku lho. Siap, ayo kong. Siap, gerak. Lho, cetha mula fokus kowe rangkung. Hormat, gerak. Lho, tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Cetha malah cepet iki karo kowe mau. Oh, gatekne mula fokus. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Let's berjalan. Napa niku? Lho, kowe iki mula fokus, Pak. Rangkung ae iso ngono. Lah komandan. Mikir dekek. Rada rene. 2 langkah ke kanan. Gerak. Kok menyentuk semono ya? Hadap kiri, gerak. Kiri. Langkah tegak, maju. Enggak jadi. Wes komandane mencra-mencre. Lah dalane rusak ae ora gitu. Ayo, oke. Tegak, siap, gerak. Nah, langkah tegak maju, jalan. Berhenti, gerak. Hadap kanan, gerak. Melumah, gerak. Napa enten to, Pak? Baris ber. Lho iki kreatif kok kudu. Baris berbaris kok melumah barang iki lho.
Kowe modele kaya anak sinden lairan ning nggon ngono. Gak dipase ngarepe bukeksi lho. Lah ya kaya. Iki kok malah trale ku nggo dolanan malah cilaka. Kowe tak omongi ya. Pripun? Kowe ganjaramu gede lho Mas Uncak. Kok saged? Buke silek guyu. Demeken ngen jarik teles kebes ngantian. Ngompol ngantian. Emoh yen kula kan demok. Anu demoken mamimu. Mami. Iya. Ya nduk anu wah malah ra sida mau nduk. Lagi. Nduk Lutfi. Lutfi nganti aku siabrak guyu ya. Guyu. Eruh ta yo an. Mambu. Tahu lho kula. Oh mampu to. Liyane ikut manggung apa nduk? Liyane ikut manggung. Ayo. Liyane ular kambang. Dalang sapa nyono. Nah, Mas Uncak ayo diaturi munggah. Nah, tuntun munggah. dituntun. Ayo. Nah. Aku arep ngateki rekoso ya. Nggih. Yes. Sak bapane napa langgam mawon? Sak bawane. Wah, jos. Nggih. Dhuwur ya nggih. Aku melu grupku kok. Melu grupku nang kene aku. Monggo iki jane si SD kabeh lho. Kaya Uncek mangga ketok cilik dhewe ya. Ya nduk Lutfi ya. Nono. Sangkya ayo rayong wulan Mataram. Sapa nyono karya rujiting wardaya dalam lintar dalane pramana seswa dalam pramana seswa prana mulya suwede marang kang purba
kasih Mbak Lutfi luar biasa. Makasih Mbak Lutfi.